Nudang-kudang tansah bisa lelati dua kali yo Mas Gareng wah yo Mas Bagong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wis wanci tabuh siji luwih 15 menit. Nggih pun wancine. Nggih. Manut hitungan umure awake dhewe suda sedina meneh. Leres. Ning kanggene umur, ning kanggene ingkang nembe anniversary atau ulang tahun pernikahan tambah umuring pernikahan. Saya nambahi rasa tresnane. Leres. Nggih ta. Kula niku ngempeke ya Mas nek kados panjenengan wis rampung oleh jejiban mala keramake putrine. Leres. Nek kula ya ngempeke ya pengalih panjenenganing Bapak Dr. Haji Sukiman, terus lajeng Bapak Sugino. Mendah kaya ngapa bombonge wong tuwa iso nyawang putrane sing dipala keramakake. Nah niki mengke proses hidup mestine ajeng dilampahi kalian Pak Sugino khususipun. Nggih. Dados rumiyin ingkang paling ditresnani niku nggih Keng Garwa. Nggih. Sareng gadah putra ingkang pun tresnani mandhap dhateng putranipun. Nggih. Mangke menawi putra-putranipun sampun gadah anak putu mengke tresnanipun dawah dhateng putunipun niku proses alami ingkang alami. Nggih, nggih. Niku kanggo perlambang Mas, yen tresna niku terus sumambung, tidak putus di tengah jalan. Leres. Kita ora entuk kok terus dadi bojo dadi cemburu, anak dadi cemburu yen wis duwe putu. Bae luwih tresna nang putune iki ora entuk cemburu. Mas Gareng wis putu, Mas Bagong ya wis putu. Waduh. Jan. Yai kok keterimane kaya ngono. Nggih, sukses utawi ketrima niku mboten arujut bondo, Mas. Nggih. Tur bondo niku nggih mboten arujut duit wae nggih. Nah, duwe putu ngeten iki nggih ketrima tur nggih kebandan. Ya wis bondo. Nggih. Mila niki sowan wonten dukuh Sebulu. Ah, aku tak nyuwun tulung karo Mas Gareng. Apakah arti tembung sebulu niku? Sebulu niki 3 unsur suku kata. Napa mawon? Sebulu. Nggih. Sebagai rasa syukur malam hari ini Bapak Sugino adalah Bapak Sukiman gelar wayang kulit. Terus bukan sembarangan dalangnya, yaitu Ki Bayu Aji. Luar biasa ramenya karena ada garengnya yang dari Semarang. Lah Bagonge? Mbok iki hitungane melu sapa ora ngerti aku. Moko aku ya ora ngejak. Lah iki aku gawan gamelan. Oh, kowe munggah biar gawan diesel kok. Saiki gamelan gamelan wong kae tawan aku neng kene. Mas kowe tawan wis nang kene cokekan Mas iku. Aku ngerti apa Pak Haji Sukiman sekelan ibu. Nggih. Jogetan ra leren-leren ya lagi ndek awan. Kok iso? Ya mergo cokekan niku. Cokekan lho sragene joget sak keluarga. Lho saka remene penggalih ya. Tur ya kangen wong
hidup beliau itu kan mayoritas di Bandung. Nggih. Neng kene ngrungokke gamelan wah dikatok-katoke lek jogetane bengi iki kok urung joget ya. Sinten? Pak Sukiman. Ngawur bengi iki mau dalang ngono kok kon joget. Apa dalang ki ora entuk joget, dalang lak mau. Saiki lak bebas. Kon nek wani. Mila anu Mas Gareng. Pandonga kula namung setunggal. Nggih. Pak Sukiman pinaringana panjang yuswa. Amin. Rezekine lumintu berkah banyu mili. Amin. Allahumma amin. Ya napa sebabe kula karo panjenengan iki adoh neng kene ning nyatane panjenengan Pak Sukiman niku nek kagungan kersa ora lali karo sumbere kelahiran rak mriki to Mas Gareng. Leres. Mergo lali sumber bakal ketiwasan. Nah niku. Mula Pak Sukiman ki arep dikaya ngapa? Latar iki ora bakal dituki omah. Iki. Heeh. Sebabnya apa? Sesasi tiap sasi mesti wayangan ning kene iki. Amin. Niku nandhake nek rezekine banyu mili. Amin. Sik. Pak Sukiman ki pedak sasi wayang. Tiap sasi ki wayangan ning kene. Pertanyaane, Piye? kok aku lagi sepisan iki? Ya mpo. Ah sampeyan ayo timbali neh. Mas, kula sowan iki lagi pisan iki lho. Oke ta? Rikala kula sowan iki wonten daleme ibuke, Bu Sukiman. Oke. Nggih, lah nek sing metruk ten mriki kula ya lagi pisan iki. Kowe wis ping pira? Ping 3. Oh, berarti Telu sesuk kok tanganmu piye? Telu iki piye tangan telu? kowe ning kene wis ping 3. Berarti sesuk kowe ora dijak. Ora dijak. Wis ping 3 iki lagi pisan-pisan kok. Ora dijak rapopo wong sesuk wayangane ning Bandung. Iya. Kono ki karo Pak Sukiman dingumati ngurak kok Mas Gareng. Tenan Mas Bagong wis wah jan wis alhamdulillah gendul apa Pak Sukiman wis ora bakal keluwen Mas Bagong awake dhewe. Alhamdulillah. Niki wae ya udhik-udhik para ibu waranggana, para pengrawit wis diparingi bebungah kali Pak Sukiman kabeh Allahumma. Amin. Tepuk tangan kagem Pak Sukiman. Aduh. Jan diratani kabeh. Alhamdulillah. Wah jan dina iki seniman seniwati Kopen ki lho delok lho seragam nyangga mangkok kabeh lho. Lah mbok iya nyangga ya. Ha iki nggon aku tak deprok iki lho nek kene. Tak go ambon-ambone arep mangan ku kapan. Ora kuwi ditutup kuwi sajen. Ora kaya. Iki malah ngaten Mas Bayu. Piye? Pikantuk WA saking bose Selera Pemberani. Heeh. Bilih mangke kepareng kanca-kanca kapurih mampir sarapan wonten mriko. Oh ning gone anu Rica Mintok. Rica Mintok Selera Pemberani mbok bilih kersa. Nggih. Disiapi papan panggonan. Amin, amin. Matur nuwun. Mbak Elisa, kene Mbak Elisa, aku iki lagi mangan apa ora bocah iki? Ora. Mboten, nek jar ya disekecake sik ra apa-apa. Ora wis siap kok, siap iki. Nggih. Lagi dar para Mboten. Rame-rame ngoyak dara mabur mulo. Besok sirame mega. Ala-ala bayune kesandung-sandung tepi. Berani Elisa kuwi to Mas Gareng. Napa? Kuwi sok bejane sing duwe bojo. Kok bejane sing duwe. Ayo no, piyaine ayu, pinter, suarane apik, iso golek kaya dhewe. Lah iki sing diarani entuk wong wedok ayu wis duwe modal urip dhewe. Nggih. Dadi iki yen untuk bojo wong lanang Tarsan ngono wah pas.
Kok taresan. Gandul tok. Gandul. Ya kudune Mas Bagong iki golek bojo kaya Mbak Elisa kuwi. Mas, Alah. kowe duwe bojo Elisa penak lho Mas Bagong. Penake pripun? Mangan didulang. Oh. Adus didusi. Iya. Lunga digendong. Lho piye ora tresno kuwi? Ora kok malah kaya ndi bojo setruk ngono. Kok setruk. Lah nang digondong didulang duwe bojo iki. Pirung karuan nek seneng lho Kang Gareng. Kok iso? Omongan ra pener sithik kalah banter karo iki. Betul. Oh, ya ra. Betul nek anu omongan ora pas ya mesti ora ndang gathuk-gathuk karepe. Malah muletke wong. Wong iki kudu noleh gitok. Wong elek kaya aku kok entuk wong ayu ngene iki padha ngemut penyakit. Lah kok ngemut penyakit? Mlaku-mlaku ning mall dilirik wong ning ndas cekut-cekut. Kok didemek wong ngono dadi dug-dug. Lah isine penyakit tok. Kaya dhewe Aman ya. Ya ditutupi nek jak lunga dikerubuti. iki mumpung kepethuk. Nggih. Bocah iki lak ya wis dewasa. Heeh. Nganti saiki kok urung palakrama kuwi apa sing mbok oyak lho. Ora kok apa sing dioyak Pakde, bele ketemu jodone. Piye leh ketemu wong kowe ora golek. Loh, nek cewek kan nggak golek jodoh, maksudnya nggak mencari, yang nyari kan ya nek wong wedok kan pasif kan. Zaman saiki ora kaya zaman biyen. Lah piye terus? Partisipasi ki aja tanggung-tanggung. Yen biyen wong lanang sing golek saiki Nggih. wong wedok golek. Lah terus nek wedok golek carane piye gen cepet? Loh pasangi to masih ada lowongan. Permasane apa Ya wae? apa? Mbak Elisa, Cek, jauh, Mas sekarang Tunggal. panjenengan pendidikannya wis tekan apa saiki? Wah menikah tasnya disertasi belum selesai. Nanti semoga bisa kayak Pak Sukiman lah menyusul Amin, dokternya. amin dokter. Wah, bakal ana sinden dokter, insyaallah ana sinden profesor. Wah, Kok sik pertanyaan yen kowe wis dokter apa ya sik nyonyi Den? Game kan ini sebuah hobi Pak De, kesenangan yang tidak tergantikan kok. Sik ya iso. adane kowe wis dokter, Ya. terus sing nyinden to? Ya. Sinden kowe hobi. Hobi. Duite ki akeh nyindene lho. Oh kok ya mosok to? Udah Oh. pengalaman tahu. Lho, lah kepiye to kowe iki? Duitnya dokter itu. Aku tak rewangi pensiun dini ki mergo akeh duite iki. niku ya nggo imbal balik no Mas. Ya. Nggih ta, nyinden akeh duite, nek dadi dokter memberi ilmu membekali kepada adik-adik. Ya itu. Oh. Kalau sudah dari dokter jangan untuk komersial tapi Yeah. untuk Membagi ilmu. Nah. Ya. Aku tak nyuwun pangkur Semarangan karo Mbak Pangkur Elisa. Semarangan. Wah, aku lagi arep usul iki. Nggih, ayo ini kaya apa? Suarane Piai Sulawesi nek pangkur Semarangan kaya apa? Monggo. Oke. Ora ketang pating pecotot ning ya dirungokke. Yo, Yo ora. ora nek nyuwara apik iki. Monggo, Mbak. Mingkar mingkurengan kara karena karenan merti Piye Mas Gareng, urip ora elok. Sopo sing ngira ki yen ki suarane bocah Sulawesi ya? Ya turi ya. Nah, iki. Yo. Aturan, ya. Iki kanan gawat iki, aja diganggu, Gong. Ora. Ayo. Iki arep bayi iki ibarate. bayi sih. Mau ngeden kok. Yo, kurang sithik entek sisaan. Luar biasa ini, sangat pentit sekali gamelan ini. Ayo wis buka 19. Sok-sok kelas, songo. Kok gak ombone kok ngono. Mlebu sak sikile lho. Ayo. Ayo.
Ayo sithik meneh. Alhamdulillah. Tepuk tangan ke Mbak Elisa. Alhamdulillah. Priyayi Sulawesi lho. Alhamdulillah. Iki nggo catetan kowe. Catetan apa? Dadi sok yen kowe nglairke pernapasane wis kaya iki ya. Masa ngelairke harus kayak gitu Lho, toh. napase Harus diatur. ngecen gitu. Ya kudu nggo Oh, iya. ngeden barang kok. Wah, wes bayine guyang-guyu mboke semaput. Ya. Sinupa sinukar to mreh kretarto Nano. pekartine ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa agama agemeng Turi putih ditandur nyapon aku. Turi putih. Oh. Kok kira. Tak melati. Ibu Paratiwi dan cepoko wah hebat tenan. Pas iki mau Semarangan bawane mlebune ya turi-turi putih. Nah, weton Semarang. Tak dongake Mbak Elisa tetep kuat dadi piyai sing kondang. Amin. Bener lho, iki bener. Ngendikane Mas Bayu iki bener. Wong kedulungan apa kondang kuwi yen ora iso jaga ya cepet ilangi. Katen ya, Pak De? Ya kudu direksa. Nggih, Direksa no. itu gimana? Gimana? Direksa ki diopeni tur ya aja neka-neka rikala isih kondang. Oh, nggih. Nggih, merga sing jeneng diuja ki diuji. Nah, Nggih. iki diuji. Mula tetep awet dadi napa niku waranggana sing pinter kondang tur wah Laris. amin. Nggih, menika nggih apa ya karena Pak Sukiman juga mau apa ya ngerengkuh seniman-seniman gitu Betul. mau. Niku sing penting, Mbak. Puluh Nggih. awake dhewe niku berkarya terus yen ora ana sing ngrengkuh terus kepiye? Nggih. Lha kados Pak Sukiman niku wis luar biasa gitu. Nggih. Ya pelaku seni, ya sing urip-urip seni. Ah, Beliau tahu rekasane wong dadi dalang ngene, rekasane wong nabuh ngene. Lho, sebab beliau juga ngelampahi nyepeng sempurit. Dadi ora kok terus nyepelekke seniman ki ora Mas Garing. ya betul. Nggih. Tenan nggih nggih. Mbak Ciblek, Mbak Ciblek. Blek, ayo ning kene iki nyambut gawe ora piknik. Ayo. Mriki Mbak Ciblek, monggo. Kene. Mataram-mataram. Terus terus. Terus.
ora saya ketok sepuh ning malah saya ketok ngenomi. Wah iya saya esuk saya mengkeret. Ya ora kok. Nah mergo kena wadem iki. Iya nek sore anu ciblek para esuk dadi perenjak. Ya ora kok. Mbak Ciblek. Dalem. Pripun komentari suarane Mbak Elisa bagaimana? Wah, pokoknya niku Mbak Elisa niku jan. Suarane muangkel. Sik. Suarane kok asu. Ngomong iki sing genah lho, tambah sak hurufe artine beda. Lho, Suarane ora nganggo asu. lho maksudnya banget mantep kayak penyanyi wetan kan angger ngendika enak kan mesti enak tenan. Ya kowe ora merubah arti, ning kan suarane kuwi artine beda. Nah, nek asu ki aja dirembuk nang kene kuwi mergo nggone narto tompe. Malah maksudnya banget mantep lho. Ngalem Mbak Elisa ki suarane Nggih, suarane niku penak. Suarane Gitu. Mbak Elisa rak saka Sulawesi to. Aku tak njajal anu ya lagu Angin Mamiri ya. Angin Mamiri. Ayo coba Apa saya tak iso? jajal. Jajal sik coba gen karo ngeling-eling. Ayo. Rame-rame ya, saya juga Oh lupa rame-rame no. soalnya, iya. Rame-rame ndak apa-apa niki bareng-bareng. Wong iki kabeh do ngeling. Kabeh yo lali iki yo. Monggo, karo rame-rame ya, ya ora rame-rame. Kudu kuwi. Lho jare rame-rame. Garap BRI mawon monggo. Mas Gareng. Sik. Garap BRI piye? Kur. Pripun Mbak Ciblek? Niki enten salam Saking? Tarno Tania Jaya. Oh, Pak Tarno. Tarno. Nggih, Pak Tarno Tania Jaya siap. Nggih niku nggih seklivo streaming. Oh, nggih. Live streaming kok live sih. Anu, ora live. le omong dirada suwe, ya gone sik golek cathetan. Iya. Niki ugi nyuwun gending tombo ati saking kula Mas Eko Oke 1 utawi Mas Eko Purwanto. Oke. Penggemar live TikTok-e Mas Bayu. Wah, matur nuwun. Waduh. Ya gara aku nge-live ning roomku terus iki. Saking ngene kula Banyumas nggih sami live streaming. Oh, Banyumas. Nggih, salam dari Seragen kagem kadang-kadang seniman penggemar wayang di Banyumas. Banyumas. Monggo. Yo wis siap Rumi. Yo, siap. Aku tak ngawasi sing demung. Ayo. Aku tak ngawasi sing gedang. Agar kleru bacok. Ayo, monggo. Agar suwe ora metu lali. Monggo yo. Yuk. La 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 ling. Ong la ling. La ling. La ling. La ling. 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 La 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 ling. Ling.
Mamiriku Kakung, ayo. Vokale Kakung ning ndi ngene. Niki. Mamempo mamalang Batumi angin mamiri yo angin erang dingin-dingin Jebule sae nggih lagu niki nggih. Oh, diaturi kok. Jenenge seni itu alat pemersatu. Bayangno, lagu Sulawesi diringi gamelan Jawa, Jawa Tengah nganggo kendangane weton Jawa Barat. Weton Jawa Barat. Nggih. Alat pemersatu ku ya seni. Niki ya nggo ngeling-eling wis puluhan taun ora tau metu kok. Iki sing asta sapa ta iki? Niki sing ngarang semen niku Pak D Blasio Subono almarhum. Nalikanipun Bapak ngasta wonten Sulawesi. Anging mamiri kalih Pakare Nayar yen. Mamiri soben tak gaweke lagu ya. Lagune apa, Enggak Mas? semi ki angin mamiri kowe soben masuk angin. Ya akhirnya kok kerok. Nggih. Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Mbak Elisa lenggah kono sik. Aku saiki arep nyoba lengger, Mas. Lenggeran? Lenggeran. Heeh, Banyumasan. Sapa? Lah kuwi. Mbak Ciblek no. Wah, iya ya. Sing beksa lengger Mbak Ciblek karo Mas Gareng. Kudu lanang wedok. Ayo no. Ora cucuk. Lah apa? Karo le menggah-menggah ora cucuk. Lah kok iso? Etuke saipit. Ya ora apa-apa sing penting tulis ditelateni. Heeh. Ayo kuwe. Ayo coba. Ayo. Monggo eling-eling Banyumasan. Ayo.
Mbak Ciblek masih sampur Mas. Oh nggih. Ah, gong. Nika pun bekto. Oh, bener to? Aduh, jan nggih. Oh, sampure ukurane dhewe kok Mas, engko ning anggone kedawan. Boten iki malah ngambil taplak teng Sukiman wau. Kok malah ngambil taplak. Nggih ngambil taplak nggih Bu nggih. Monggo yo, eling-eling Banyumasan saka Saron. Monggo, ayo. Dadi kendange Mas Pandu sik. Monggo, ayo. Yo, monggo. Yo. Mbak Suci siap. Oke.
cibleke elok tenan ya. Wah. Ya iki sing diarani mateng wit ya Seniwati ngene iki. Anu Mas Gareng, kula niku racak niteni nggih. Napa? Ya pelawak ya Seniwati ning made in Banyumas. Nggih. Iku mesti cek-ceke iso nglengger. Oh, lah wong kaya wajib hukume kok. Nggih, heeh. Niki enten Nggih. bedane Mas. Nggih. Bedane apa? Enten bedane Bedane kaya wong-wong sing biasane. Napa? Lengger ki kan mesti karo ngene to. Iki blas ra ketok iki ngene. Ya, kok dhewe-dhewe kok ya. Ya karepku nang ngapung aku sing joget kok reang. Oh, Lah iki ora melu joget, ora melu baduti. kok sik tebumu kok reang ki apa? Reange malah berisik. Oh, Ora melu joget kok iyik lah. Ora melu joget kok keri apa iki? Kering-kering ora Kok yen iki? tembunge kasare ora melu joget kok cerewet. Nah, Lah, tang ngene kula niku reang. Reang. Cerewet nggih bisa, reang ya ora apa-apa. nggih. Kaya gue. Sik buka door press loro sik. Oh, yes, ya. Mbak Elisa, ayo kene. Mbak Elisa sing Putih netral. wong tikete digawa medun panitia kok. Ndi ada kerupuk mas tuh. Mau pundi wadah kerupuk. Lho kok wedelike to Lek. Kalau di Ayo diublek-ublek sik. Buka Magicom karo kipas angin. kipas angin. Magicom kali kipas angin. Oke. Iki aku berharap yen iki berharap entuk soalnya digawa mulih gampang. Apa? Magicom karo kipas angin gawa mulih gampang. Kulkas rekoso lho itu. Nggih. Pundi sing anu? Niko sing pendet. Anu Dek Tirta. Sapa? Kuwi sing gawa kupon Sapa sih? Dek Tirta. Kok iso Tirta iki lho. Tirta Kastuba Kamandanu. Ayo kene. Wis tak jikowe. Nggih. Mangga, ayo. Wah, wayangan mboten kados teng mriki nggih. Wah, diaturi kok. Jan, temenan Pak Sukiman pokoke. oleh dono rasa Pak jan. Sukiman bagus, Total pokoke. tenan iki. Mugi-mugi selalu sehat. Amin. Yes. Ublek-ublek sik. Ublek-ublek. Dua kupon Dikoleh. diambil. Dikoleh. Koleh diublak. Dioblak. Oh iya. Dikoleh. Dikoleh. Dua ya. Dua, ambil dua, Ambil Mbak Elisa. dua ya. Oke. Satu. Ya. Magicom kipas angin. Oke. Magicom pintu pinten? Kok Magicom pintu Ya, tanpa pintu siji. Magicom tanpa pintu. Ayo. Oh, tanpa pintu, tutup ya. Kan mau kulkas pintu dua. Nggih. Magicom dulu. Magicom dulu. Ya, mulai. B apa bolu? Walah. B. B ah? B, iku B bude. Ngaku B. B. Nomor. Nungguin ya. Alah. B kosong B B. kosong. kosong B kosong 8 3 B 083. Siapa Aisyah? Mbak Dita. Mbak Dita dapat. Oh ya wis. Jan. Sekseni panitia, engko ndak dikira piye-piye. Alhamdulillah. B Wah, akhir Magicom ngandang iki kena. Niku Mas panitia. Nggih, cocoke sik. Ya. Ya sesuk dodolan Dita iki kena diliwetke iki. Ayo. Ya. B 083. 083. Arti joli apa? Arti joli jeruk gitu. Oh alah. Alhamdulillah itu Magicom. Mbak Dita ayo cuma ditampani sik ya. Heeh dibuka terus disunggi. Ayo. Kowe pertanyaane iso gunakake apa ora? Iso. Aku liyane nganggo kedil kok. Ulino gawe intip Lah kok. niku Mbak Dita angsal Magicom. Lah alamatnya Mbak Dita pundi? Apa ta? Lah hubungane apa? Lah mbok? Lah kon sing entuk hadiah wong nggih. Lho ku ya wong Seragen kok ya. Oh ya Oh Seragen no. Seragen. Ah iya, alhamdulillah. Wes, Mereke gek comot. Yo saiki kipas angin. Oke, menika dekat aja nih nomornya. B 08. Kosong. Alah, kagenti sing entuk. Lah kok ngisore ro dhuwure to Ya, ini padahal Ngocoke piye mau loh. iki? Udah diublek-ublek loh ini. Ayo kene. Wah, malah sing entuk kipas angin malah kentongan. Ayo.
Iya. B084, betul nggak? Cek dulu. Waduh. Wah, Wis cagleling tenan ya. iki Buk Etrik apa ki pasangin? Muga-muga sesuk masuk angin. Masa itu kok jejer iki lho. Kayak ditambani. Ngisore karo dhuwure wong rejeki kok Kang Garek. Iya. Diublek kaya ngopo ya? Ketemune ini kok. Ora enek door prize wayange mudi to ya. Ayo kene. Oke, dipasangin. Waduh, jane. Buat ya. Kok malah gede iki pasangine. Ayo rene, langsung rene ning kiwa kene. Ki ana sing nyuwuni. Nah, Ya. kipas angine gawa ngene. Kipas angine gawa kok dipasang. Alhamdulillah. Waduh, wis iki didol neh kuwi. Ya. Nggih. Apa kok masa itu hadiah mbok dol to, Kang? 75 ya itu kene. Wis tak tambane 70. Niki wonten sing ngersake lelagon iki apa iki? Apa, Mas? Oh, sik. Wijaya Kusuma. Wah, lah iki. Jaya Kusuma Wijaya lah iki nulis sing ngono. Kusuma. Kusuma Wijaya. Mbak Elisa karo Eka. Ayo. Wes. Oh, Mbak Elisa. Kusuman ning ati. Dudu. Wes, yo iki kok hadiahe arek loro sik dinde-dinde sik iku bar tayungan. Esuk men radio agak mulai dhewe ayo. Yo, monggo. Monggo diaturke. Yo, Cok, diaturke. Monggo, yo. Menika kula kintunaken para kadang-kadang Karang Taruna lan sanes-sanesipun. Monggo, yo. Kang kumbang wayang lan sang
kasih, matur nuwun. Niki dipundhut saking Manyaran. Oke. Baik, Kak. Dalam Niki anu Buke, Bundari. Ngersakaken gerajakan Banyuwangi dibawani. Mbak Dita, ayo kene. Bar itu. Maka. Bar itu door press. Ya kene Mbak Dita. Aja nglokro kaya Sontoloyo. Yo jas. Yo jas. Jane kendangan keton ndi to, Cak? Ngono tak wis seneng kok. Oh, kreasi. Iki kendangan sok ya iki. Ayo. Aku paling seneng lho ki mau praktis ngirit iki mau. Lah iya. Aja nglokro kaya Sontoloyo. Yo. Kaya pasang togel ora metu. Ngamuk. Ya Dita sing bawa, sing jengleng Mas Gareng, Eka sing bawa, sing jengleng Mas Bagong. Ayo. Walah. Ngapa kok walah? Anjen cilik entuk gede ngene iki. Ora apa-apa wong mung Yo dianggep itu selimut. selimut. Ya anggap ae itu bantal babi ya. Iki ora babi. Apa? Doraemon. Ya Mbak Dita, mangga mesti gandang itu doorpress. Lah. Kowe entuk Magicom. Aku 2 kali nggone Pak Sukiman mesti entuk kipas angin. Besok dolen. Embung uteng pos. Kita ki entuk Magicom malah sedih. Terus saya deh. Listrike muda. Mangga, ya Dit. Membiak Biar mayone membiak mayone manyote. Awas yo. Wah. Ya. Mbak Dita ganas ya. Iya, sapa? Iki ora ganas ditai ngempet. Ngempet napa? Ngomong dong kelegat. Iya. Ayo sing semangat iki. Suarane gandeng belambiangan Gendeng balang jangan nyote. Nyop. wong tak toleh iki. Aku angger karo wong wedok wani. Iya. Ayo ganti ke pasangan ke. Ayo pasangan delik ke. Ayo. Iya. Apa ke blek kok ngaleh iki? Delik keburukan Bagong. Wedian mbok tibani. Ora. Wedi nek kurugen. Ayo, ya Kak. Nyerah. Kosek kuwi apa jengkang-jengking kuwi? Lah wong lemu ki jenenge angel. Iya. Kok telat. Wah bareng ngono iki kaya patung sapi lho. Ayo. Nyerambai nuswan kok kaya dugong to nek Lah aku yo manut kendhange ngono. tara Gawari itu kan ngumpul kok. Ayo Dita. Mas Gareng siap? Hop, yo Jelembung. Ayo. Kowe kudu semangat iki kudu sida. Nggo liyane Jelembung ngono ngopo? Lah ngapa ta? Wong kuwi Bagong kasus kok. Masa ku ya Bagong. Iki kok lah yo ketut aku kelane. Nang mecos barang kok. Bukan Bagong Jelembung. Bladake apa-apa barang ae. Kuwi apa? Liyane Jelembung nah aku trinone kok mbok aja Jelembung. Jelembungi kuwi apa? Wong apa kuwi? Ya Bagong. Bagong. Heeh. Ning Ning Kasus. ayo. Wah, barang kesehatan karo nyemproti bat nyamuke kok ya ora rampung apa. Ayo.
lor lan kidul lasangkar kaya Pak Digareng lho kaya mbedhok pitik kowe malah malah yo ngurung kotok ngono tok kok kang kalimyat wis atus kok nguyuh ngawur kaya kirek ngetap kaya apa kirek ngetap wong arani wong tuwa kok kirek apa wong aku wis tuwa asu malah wis mbokne ya Dita ayo belambiangan yope as yo yop ngono kuwi lho Le iya apa alon-alon asam uratmu ayo dipaske yo wong loro bareng karo Dita ayo aja ayo aja takon yo entek iki tanah India kumeliare Eka kumeliare Mas Gareng ayo gumelare Selebung gumelaring kurang kemayu gumelaring nembang kok kemayu men oleh sikoke kok awake gemenggek tenan ayo kok tebong gegek apa kuwi asline bos iki kelingan kelingan deh dadake aku ndek nyanane sore tuku gegek goreng bebek aku tampuk bebek ayo Dit Taman Sari Nusantara mangga yo gerajakan mangga digarap sing penek kae mangga yo Raja Kandang
kasih. Matur nuwun. Kang Petro. Dawuh. Grajakan ugi kula katuraken dhumateng Pak Biyodo. Oh Kalian nggih. Ibu Sering. Siap. Lenggah dalu menika. Oke, nggih. Matur nuwun. Yo, genti Mbak Ayu karo Dini. Ayo rene. Ah iki. Saiki kan ning kono sik, engko bar iki bukaan door press. Nggih. Ah iki sing cilik-cilik ditoke buri-burian sik seger. Lah iya. Ya kene, monggo. Monggo Nduk Ayu. Karo Nduk Dini. Enggal mriki. Mas Gareng pun ngantosi. Ya Nduk Ayu. Enggal nyanyi. Niki wonten sing ngersake Kitir Sumilir. Oke. Ayo iki wajan kudu cah nom-nom sing nyanyi ngene iki. Nggih, heeh. Wah. Menika kula kintunaken dhateng para kadang-kadang SBA KSFC dimanapun Anda berada. Nggih. Sugeng mirsani lan menikmati. Tuwin para kadang wayang mania community utawi WFC. Tanpa adanya penggemar-penggemar wayang ora bakal iso ngrembaka nganti saiki Mas Gareng. Itu harus diakui. Lah iya no. Jangan rumah Jumawa kalau nggak ada penggemarnya ya nggak akan laku. Betul, nggih. Monggo ayo diaturke. Monggo Kitir Sumilir. Monggo ayo garap sing nyamleng kae. Monggo ayo. Tamat ki. Tak
Rata saupama kapan baya aku bisa ngrengkelintang rengga aku samar kuatir lamun tojaban sekar mekaring ara-ara kang cengkak ngelak kang tanpa upama nunggu tumete sing tertegang jona lesi lungko-lungko Terima kasih, matur nuwun. Ayo, Mbak Ciblek. Nggih. Yo buka undian. Ayo buka Ayo. siji sik. Siap, siap. Ketean. Buka siji sik. Kompor gas. Ayo buka siji jos. Ayo. Ayo kompore buka Kompor sik. gas. Aduh. Niki mendhetake kalih. Siji sik, Mbak. Siji. Satu dulu. Kompor Ayo. gas. Kompor gas. Moga. Ya, diawut-awut. Moga. Sampun niki. Nggih. Ayo dibaca. Siap. B Wah, kaget tau. 0 7 0 B 070. Ya, cocoknya. Siapa, siapa? Iya. B 070. Mboten enten? Hangus, Tak hitungi 5 mundur nek ora enek. Hangus. hangus. 5 Berarti buang. 4 3 2 1 hangus. Jupuk meneh. Jobot paling nggih. Iya. Dikocok-kocok, dikodhek-kodhek, dikoleh-koleh. Bener-bener nang ngisor melen dhuwur ora geduk. Ah, kuwi ben- kuwi. Ben keton. Ayo. Lagi. Nggih. B 5 8 1 B 5 5 8 8 1. Bagus. Ayo enten mboten? B Ada. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nggih. Nggih, cocoke sik, monggo. Mbak. Ayo kene, Mbak Elisa, ayo kene jumeneng. Yo Mbak Elisa. Monggo. Oke. Wonten sing ngersake dadi ati. Oke, hati-hati ya, siap. Pelok barang ya dadi ati. Yo, arek. Gegarane wong akrami. Ayo dibawani sik. Niki meling kanggo wong sing arep golek jodoh. Jodoh nggih. Nggih. Nggih, semoga Mbak Jiblek yang ning kono jodoh. sik. Siap. Nggih. Monggo. Iya, Mbak. kekerane Mas Gareng. Niki rak ya ana tamu sing saka Pulau Dewata saka Bali. Oke, Amang terjemahke. Ayo Baik. gegarane wong akrami. modalnya orang berumah tangga. Ya. Bukan harta, bukan wajah. Among ati bawi Tapi modalnya adalah cinta. Wah. Jen. luput bisa Ayo Mbak Jiblek siap nerjemahke genti. kena bisa
Oh luput ya. Iya, luput pisan. Salah satu Kena satu. kena satu. Ya, ben kaya Luput pisan kena pisan iki salah satu kena satu. Nggih. Berarti kosong. iya. Ya. Yen gampang luwe gampang. Kalau mudah lebih mudah. Yen angel Nani. angel Kalau cilik-cilik sekali. Piye kok? Kok tak bosan Angel kok piye? cilik-cilik sekali. Angel itu susah kan? Sulit. Oh, sulit. Ya. Sulit Oh, kok. kalau cilik-cilik sekali. Angel kok cilik. Angel kok ya ini Kalau bener bener. Ah, cilik iki angel. Cilik ki angel kok panjenengan. Kalau Ya. susah sekali. Iya. Dan kena tinumbas arto Maka, yuk langgame. Ya. Utang. Apa kuwi? utang apa? Kan kena tinumbas arto ya utang. Opo ku? Bisa nyemproti obat nyamuk kok ora wis-wis. Sing fogging ae. Lembutnya gede-gede lah niki rajane lembut. Lemute sampe. Lah rajane besina kene ya lembutnya ora. Iya Mbak Elisa. Enggak. Sing kaya ngapa? Balungan awas. Jaipoke Mas. Yuk. Yo. Sirama seger bablas kelinci ucul terus. Nggih. Ayo Mbak Eka, ayo. Yo.
Ayo. Mbak Elisa karo Eka, ayo. Jebul ora ketemu, adem biciku, aja wedok aku, keras kali yang semangat, biciku bos, ana ngajak. Yuk. Ngajak belakang, rusak-rusuk, aturun langsung. Bekasane montang-manting, ranyote akeh, aku dhewe kagak banting. Terima kasih Mbak Elisa, Eka, ayo ambil undian 1 hadiah kulkas 2 pintu. Ayo. Yo, cocoke sik nomere. Mangga, ayo diublak-ublak sik, Kak. Oke. Nah, kowe nyemplung ngono ora apa? Diulet-ulet nang jero. Terus aku terus kipu. Kipu nih bro. Kayak tikus. Ayo, Zang. Oke. Nah, coba. Oke. Alah kok saja. Siap. Ayo asisten ae, ayo. Oke, aku baca ya. Nggih, mangga. Bismillah. B 6 kosong. Ayo. B 607 B 607. Angus. Wonten Ada atau tidak? Ada. Nggih. Alhamdulillah. Tepuk tangan, dapat kulkas 2 pintu. Nggih. Mas Aris, Malik Lidru, Mas Aris. Dicocoke sik, Kak, B dicocoke. 607 Mas Etri. B607. Alhamdulillah. Nggih, door prize wis rampung iki diaturi. Yo, monggo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina